bocah sing wani ngerusak kayangan. Bocah ora sepiro, pikir ora idake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho. Kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindrandarawati Prabu Kresna. Oh, Nalindrandarawati Prabu Kresna. Iya. Sing guru sapa sing gedhe? Werbutara. Kowe Wisanggeni. Iya. Ngopo ngger kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulan Bathara Guru. Kowe kuwi titah warmani karo Iwang Pikulan Bathara Guru ki apa demen kualat? Kualat sing endi? Nek kualat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulan Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kualat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno, aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep terimake, kan terimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru 20 taun. Mikira jangkae. Kusik to kusik. Kusik aja kesusu. Bucah cangkem elek. Wah, pikiro. Aku kok ditantang Werbutara ora tau mampu penantang tantang karo bayi wingi sore. Rasah kakean gunung tanpa guna. Apa demek kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora semelang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe duwe keluwihan nek Gojek rada semu, semu yo men. Mikir lak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora sah kakean Gunung Mayo. Sing arep bisik sing maju yo kena, sing mburi dhisik sing maju yo kena. Kowe ora lunga sarapanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru wae ora temomo ning awake Wisanggeni lah kok dadi kowe mung pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepa sewu pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane wis anggere. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe, mati dening aku. Ya iki. Ora elok. Ki wonten ning omahmu lah kok ijo royo-royo tetandurane sarwa becik sarwa apik. Panggula wentaing tetanen pancen ora ming. Pambudidaya nanging sinar tan donga. Sebab donga tanpa pambudidaya ku ya ora ana gunane, pambudidaya tanpa donga kuwi ya muspra ora ana apa-apane. Mula kabeh pancen nganggo srana. Mengkono kek. Iya. Ya meng aku gumun. Ing atase aku bareng tekan karang kadempel kene lah kok kowe lah dalah. Sing ning mburi kuwi nek kewan-kewan apa kek? Oh, trondolo iki. Padake kewan truk. Gong. Kowe karo aku padake kewan. Sing ngomong sapa? Kaya apa? Satrio sing ning mburi kae sing ning ngarepe bapak kaya apa? Canom ngendi kowe, Pak? Kowe engko tak kandhani nek wis rampung rembugane. Ora semacam-macam lho, Mir. Kowe iki anake wis telu. Gareng aku Petro. Ayo. Tumindak ora prayoga kowe, ha? Aja ngawur. Kowe engko tak kandhani aja ndakwa bapakmu sike. Wis ora kowe iki arep tuwa ning glidik. Ceniningan soan. Dengkulmu mlocot. Kowe sapa kek? Iki anakku. Lho. Kuwi anakmu? Heeh. Sing mripate ora bener kuwi sapa? Wah, jan larake ati suarane iki, Tru. Ya sabar. Iki Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng ki lak sing wer-wer ning dhuwur kae to, kae Gareng Pung. Sing dhuwur sapa? Sing dhuwur irunge dawa kuwi Petruk. Weh, lah dalah. Ana wong kok jenenge Cakruk. Oh, bagus-bagus budhek. Petruk kok ya Cakruk. Lah sing mripate kaya ndok ceplokan kuwi. Lambene jembare ora jamak kuwi sapa? Iki anakku ragil jenenge Bagong. Loh. Ana wong kok jenenge Ngesong. Ngesong go mendem kowe kuwi Pak Piye? Bagong. Oh, wis sapa ta, Mir? Iki jenenge Raden Wisanggeni. Anake sapa?
perkara anake mengko tak kandhani ning kosek aku tak crito karo Ndara Wisanggeni sik. Kok ketoke nyala wadi kowe? Menengo to. Aja nyaut-nyaut dhisik. Kakek, piye? Kakek mau janji karo aku yang tekan kene aku arep tok kandhani bapakmu sapa, ibuku sapa. Ah, kowe tak kandhani. Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Prasaja, aku ora ngerti. Lah, jenenge kowe ngapusi karo aku, kosek to kosek. Aja kesusu. Aku ora iso ngandake bapakmu karo ibumu ning aku iso menehi pituduh. Pituduhe piye? Kowe ora usah dadak takon sapa-sapa. Ning takono para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Papane menyang endi? Papane menyang kayangan kono. Kayangan kuwi ngendi? Kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa cantelan. Ana papane ndah ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon karo dewa? Mergo dewa kuwi ngerti mubah musi ing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Dijotosi iki dikapake. Alah iki. Bagong piye? Dijotosi iki digolekke ketan terus dibuntel godhong gedhang kuwi enak banget. Kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lagi pratekan kene. Dijotosi kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibake raine dewa. Ngono ya kek, sing banter. Tok ajar, pokoknya tok pulosoro. Nek dewa ora nduduhke bapakmu ibumu sapa? Kowe tak penangake ngajar para dewa ning janji. Janji apa? Kaya aja kandha nek sik akon aku. Pokoke karepmu dhewe. Ngono ya kek, Lah terus aku lek munggah ning kayangan, kowe iki wong pinter, wong dedaya. Nek mengambah Dirgantara, ora bakal kurang akal Wisanggeni. Miat tangan ning kalangguan akar pandan moncar. Ong tinon ler kekonang surem sorot titan badang. Kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katigo. Yen ngono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning kaya ngetutke karo aku. Kowe mesti tak tutke. Jaluk pangestumu. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti, buku ora ngerti aja kelakon dosa. Kayangan tak gawe sungsang bawana bali. Ya sing ati-ati Wisanggeni. Bapak kaya akrab banget. Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, Apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sopo reng? Ngerti atur kae janjane, Tenane, weh domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sopo truk? Kae sejatine iki. Ngopo e? Iramu mlebu nang kuping. Keri. Iramu ditekok sik, tekuk dengkulmu mlocot kuwi lah. Ya. Tenan. Wah, jan mulane kok suarane atos. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe ora usah melu-melu perkara iki, bocah kae tak tutke. Tak awat-awatane. Kowe ndisi ana mlaku ning negara Ngamarta apa ana ngawat.
Putraya. Yo. Iki sapa? Ana-ana mlaman munggah ana ing kayuwangan. Lah kok banjur apa-apa dirusaki, apa-apa digawe rubuh, kowe sapa? Takon karo aku wis anggeni kowe sapa? Aku Bathara Penyarikan. Bathara Penyarikan. Sikilmu sak cengkang ora ngambah bantala. Kowe apa? Apa jim setan priprayangan? Hus, aja ngawu gawar-gawur. Ulun iki dewa. Lho. Dewa? Iya. Lah yen ngono kowe sing tak goleki. Aku arep takon karo dewa, takon apa wis anggeni? Yen kowe ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah kowe iki lahir saka ngendi? Kok takon bapakmu sapa, ibumu sapa marang aku? Ulun boyang ngerteni. Kowe iki dewa kok ora ngerti piye? Ulun ora ngerti tenan. Wah, dudu dewa wae. Sandangane padha karo sing tak ajar mau. Iki sandangane padha karo sing tak pola mau iki ya dewa. Ya ulun Bathara Indra. Bathara Indra karo penyarikan apane? Ora sandha tak takon merono. Kita wigatine apa? Takon. Takon apa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Ulun boyang ngerti padha wae. Wah. Ana bocah gawe geger kayuwangan. Iki sapa? Iki wujude wonge gagah. Untune kaya cathut. Ngunekke dewa kok untune kaya cathut. Ning sandangane padha harus tak ajar mau. Kowe ya dewa? Ya, aku dewa. Jenengmu sapa? Yama Dipati. Bathara Yama Dipati. Ya. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah aku ora ngerti. Nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu jabut nyawamu. Wah. Wah. Oh. Wah. Lho. Kowe ngopo? Lho kok ora ketut to nyawane? Kok ora ketut nyawane? Nyawane sapa? Nyawamu kuwi. Lho, kowe mau njabut nyawaku to? Iya. Aku njabut nyawamu. Iso ora? Nyatane iki urip, kowe ora iso dijabut nyawane. Kowe sing tak jabut nyawamu. Wah. Mareno smubang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dongan ning kung lir wuwu sing pini panca ing ana nom-noman gawe geger kayuwangan sapa iki sapa iki lha kok dadi kowe
ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi. Mongko tak sawang lah kok aneh temen. Tanganmu papat, tenggokmu cacat, kowe sapa? Takon marang ulun diwaning Maha Dewa Bathara Guru. Loh, Bathara Guru? Iya. Aku nalindaning para Jawata. Ah, dalah. Yen ngono pasang Yogya katujuh ing ngene. Dina aku ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru, gandeng kabeh kamu lamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa. Mula aku takon karo kowe. Ayo wangsulana pitakon kanthi pertites. Wong tuaku sapa, bapakku sapa, ibuku sapa? Loh. Yen kita takon bapak lan ibu, ulun mboyang ngerti. Lah nek kowe ora ngerti pedaya apa kowe dadi Bathara Guru? Pedaya apa kowe dadi nalindraning para dewa? Ora ana gunane kowe. Ngratoni ana ing kayiwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku. Monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa. Ngerti marang mbahmu sing kita. Wis anggeni ulun mboyang ngerti. Ora usah dadak kowe kan gunung tanpa guna. Kowe ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa tak jongkeng kawibawanmu. Ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa. Guntur geni, guntur angin sirnakno wis anggeni. Apa Bathara Guru? Kowe iki ngopo aku tak takon, kowe dewa kok seneng dolanan kembang api? Us. Kembang api pi. Lah iki mau kelap-kelap nyamberi aku apa mbok anggap aku kalah? Apa mbok anggap aku mati? Ya ngono apa piye? Wis anggeni ora iso mati. Butuhe wis anggeni ora tak tuduke bapakku sapa, ibuku sapa, aja takon dosa. Hayangan iki tak gawe sungsang bawana balik. Yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru. Eh ladalah. Ya ngono kuwi. Terus aku kan kon takon sapa kek? Bathara Guru wae ora ngerti. Nek Bathara Guru ora ngerti doyak. Doyak. Pokoke nganti kecekel. Nganti kudu meneh ngerti bapakmu are ibumu. Lah nek tetep ora ngerti, wah tutuki raine Bathara Guru. Wah, lah mati dening aku e. Manguswa myong ambrengangang adi karunan ing kaswase dosang gonto aduh kaya goleki menyang ati dununge ya kuwi Janaka. Wah ora ngira babar pisan jlamprong minggat nganti tetahunan yen nganti ora ketemu apa kelakon Pandhawa bakal gudang. Bina ing lodoni demawa ing nawang tuwang pukulun mboten kanthi kanyono-nyono jenengan dika pukulun ing tedhak wonten ing Madyapada. Kula ngaturaken sembah mabekti kula punjuk pukulun yaya Kresna Luntama guru hakeku. Aku ngaturke sembah yaya Werkudara Luntama. Wonten napa pukulun? Kresna ulun nyuwun senjata pitulung. Kayiwangan geger disababake tingkah polahe nom-noman kangaran Wisanggeni ing ngamuk ana ing kayiwangan guntur geni guntur angin ora tumama malah dheweke bakal jungkeng kawan kawi bawan ulun Kresna. Eh lah dalah namung titaswanta teko ngedapi-dapi pukulun latur seminggah kayiwangan badhe kula depangi pukulun. Yo ulun jaluk tulung yo Kresna. Inggih pukulun. Thank you.
Kudoro. Iya. Wangune iki bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepirwa, pikira lak idake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho. Kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werukutara. Kowe Wisanggeni. Iya. Ngopo ngger kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulan Bathara Guru. Kowe kuwi titah warmani karo Iwang Pikulan Bathara Guru ki apa demen kualat? Kualat sing endi? Nek kualat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulan Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kualat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno, aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya. Are trimake, kan trimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru selawe taun. Mikira jangkae. Kusik to kusik. Kusik aja kesusu. Bucak cangkem elek. Wah, pikiro. Aku kok ditantang Werukutara ora tau mampu penantang tantang karo bayi wingi sore. Tasah kakean gunung tanpa guna. Apa demek kowe nduwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora semelang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek Gojek rada semu. Semu yo men. Mikira lak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora sah kakean Gunung Mayo. Sing arep bisik sing maju yo kena. Sing mburi dhisik sing maju yo kena. Kowe ora lunga sarapanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru wae ora temomo ning awake Wisanggeni lah kok dadi kowe mung pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepa sewu pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane Wisanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun, Ndara. Ampun, sabar. Aja tok panangi kek, minggira. Ratu ireng yo gleleng men. Sabar, sabar. Sabar apa? Arep ngetokke senjata cakra tak tamelane kaya ngopo? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora kek, aku manut. Ora kosek iki rak Semar to. Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocahku kok tok penging bengak-bengok suka doang. Ide pol. Nggih. Wah, wow, dadi kaya ngono. Nggih. Sampean mungkin nek mateni lare niki, sampean getun. Lho. Getune ngopo? Getune ngopo? Bayi cangkem elek. Deplok wae modar. Minggira kae, jangkae kae, wong gedhe dhuwur kae. Rumangan apa aku wedi kok. Kuwi cangkeme kaya ngono kuwi. Sabar to, sabar. Aku mangkel. Ora kena mangkel. Manut karo kakek ora? Iya, Kak. Wah, ora manut tak tinggal lunga. Sing ngomong sapa? Iya. Njaluk ngapura. Nek tak tinggal lunga kuwi ora dikonco. Iya, Kak, iya. Ora bocah iki kok manut men karo kowe. Iki sapa? Mangiren to. Mang presani coreke pasuryane. Ndel. Lho, lah sapa? Werukutara kowe ngerti ora? Ora. Ora sudi ngerti karo bocah. Ora sudi ngerti karo cah wani karo wong gerak. Wah, upama duwe anak kaya ngono pateni wingi-wingi. Ayo, arep ngopo? Sabar. Iya, Kak. Aku nek karo sing ireng ora patek mangkel. Mangkel karo sing gedhe kae. Kaya gleleng-gleleng dhewe. Gedhe glombyor iki kok. Aja kaya ngono ta. Iso sabar ora? Sabar apa rumasane anggape ora? Mang presane coreke riyen. Ora ta ya, kowe? Ayo. Kapokmu kapan? Nek merem ya merem rasa dikuat-kuatke. Padahal
mripate nganti gede cilik. Orang kowe iki gagas sapa to? Kula kandhani. Niki niku dudu sapa-sapa? Lho. Apa iya? Nggih. Lah kok dadi Semar ngerti? Kula sing ngerti lakone bocah niki. Nek sampean mateni napa mboten gelo? Lah dalah. Iki ngopo kek aku dirangkul iki ngopo? Niku Pakdi. Pakdi sapa? Siwa. Siwa apa tengen? Sampeyan iku senengane Siwa Pakdi. Kakange bapak. Loh, nek ngono Pakdi kuwi ngerti bapakku. Ning ora entuk takon iki kudu takon Bathara Guru nganti sak jele. Nek sampean takon iki niki ngerti, ning sampean ora iso ngajar Bathara Guru. Sebabe sing marahi sampean pisah ro bapak ro ibu sampean niku tingkah lakune Bathara Guru. Kresna. Ngopo? Sopo? Ora dikandhani. Wah. Apa iya? Lah nyatane Semar crita ngono. Wah, caedan. Wah, arek ngrangkul ora? Ora. Arep putrane kok kaya ngono ya. Mbok yo ngrangkul. Sopo kek? Niki niki yo Pakdi ajeng ngrangkul sampean. Ora sudi. Suarane atos kok ngrangkul aku. Niki Kang Pakdi kok ora entuk ngrangkul. Sesuk wae le ngrangkul kapan-kapan. Oh, kowe senengane yo ngono kok. Yo ben, ora di anak yo ngono ora apa-apa. Wah, suarane kaya ngedap-edapi. Lah terus aku kudu piye kek? Bathara Guru tetep doyak nganti kecekel. Ora mati nduga mono lah kok dadi kaya ngono lakone. Wah, lah mulo Janaka setahun luweh ora bali. Lah wong wis semono gedene. Piye? Nggih, sori. Nganti lali kula ora basa. Karo ratu kok Wah. Dipol aku karo Kresna kudu piye? Mang nekseni babaring lakon iki kawi. Bocah nika ditutke, Ndara. Tongang nyarwang sit pindho kumbang ngacaping madu sarining tawang Raden Janaka wonten dawuh penemban mestinipun jeng andika Raden kundur wonten negari Ngamarta menapa kasatriyan Madukara sampun ngantos lajeng mapan wonten ing pertapan Cakrawala mriki suwita dhateng begawan Kumbara Resi Raden Kulaturi emut dateng kewajibaning kasatriyan. Kulaturi emut dateng kaprajan jengan di koraden. Sampun ngantos panjenengan dipun senggu sawijining satrio ingkang singlar dateng kewajiban penemban. Kulo sampun pisah kalian memani ing jejantung kulo Yayi Dresanala. Kulo sampun kecalan inggih menika katresnan kulo jabang bayi yang mapan wonten ing kandhutanipun Yayi Dresanala. Kula Janaka gesang wonten ing malam padang sampun kadidene sarah munggu ing lautan wastra lungset ing sampiran. Kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos pejah kula benjang penemban.
menika kadidene Wang Pikulun Bathara Guru ingkang cedhak wonten ing pertapan Cakrawala. Kula ingkang abdi pun Kumbara Resi ngaturaken bekti kula kunjuk Wang Pikulun Bathara Guru. Kakang Narada sampun kados mekaten kakang. Kula sampun dakwa utawi kula sampun ndodha ing kalepatan. Kula sampun ngrumaosi lepat Kakang Narada, tingkah lampah kula nalisir saking anggrang-gring kautaman. Kula dipun kapokaken dhateng lare wingi sonten namipun Wisanggeni Kakang Resi. Kakang Resi monggo kundur wonten ing kayawangan namung jengandika Kakang Narada. Ingkang saged damel padhang kayawangan Suralaya Kakang Narada. Yang adi geton tembe wingking menika sanjanipun sampun boten wonten ginanipun ning gading sak lali-lali ning menungso menika isih bejo sing eling lan waspada tegesipun panjenengan menika ngemuti bilih sedaya ingkang kakang dipun lampahi wonten ing kayawangan menika lepat inggih Kakang Narada inggih wonten nem-neman ingkang namipun Wisanggeni ingkang ngoyak-oyak dhateng kula kajengipun penjelasan lega ingkang menika ingkang nami Wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken Adi Pramesti. Hong bilah keng mas tu nomo sidam sekaring bau no langgeng kaneko putro ini konten jawa Bukulun manik moyo unten timbalan Bukulun boyano ingkang kudu ngadili kelawan jeneng kita kejoba mongulun kita wis gawe geger kayiwangan kita wis ngergeti suci ning kayiwangan kandi patrap kita ingin nalisir soka ngerang-gering kautaman kita nganti mentolo gendak sikoro kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan angka loro kita menehi kaludangan Bathari Durga nyiksa kelawan jabang bayi tanono liya kejaba mung Wisanggeni mula gage seksenono Wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun wondene manik moyo kita nggone munggah ning kayangan bareng kelawan ulun sabab ana pidane ing bakal ulun patrapake lawan jeneng kita manik moyo aduh kukulun kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita bali meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun. Wonten dawuh. Kita ngerti ora karo bocah sing ngarep iki. Nggih. Mboten mangertos arane Wisanggeni. Arane Wisanggeni lan sumurupa ya iki jejabang sing neng kandhutane bojomu Dresanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Anakku wong bagus. Kak, iki sapa? Ah, niki papa. Us. Iki bapak utawa ingkang Rama. Lho, iki bapakku, Kak. Nggih, namine Ndara Janaka. Waduh, Rama, aku ngaturke penuwun, ngaturke bekti ya Rama.
Kakang Semar kok bocah ora iso basa. Arep ora iso basa ning niki kelanganane Sang Asih Prana. Mula niki ndugal kewarisan dipenangake ora basa karo sapa wae. Iya. Ngaturke panuwun ya kek wis nemokke aku karo bapak. Iya. Kakek iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa kawit mau durung tepungan karo iki? Durung. Dheweke mung gelem disebut kakek. Takon dhewe, kowe jane jenengmu sapa to, Kek? Hartono. Wah, ayo tak goleki ning Amarta kok. Ora ana wong. Wah, wis cedhes-cedhes do metu. Wis. Sinuwun Darawati. Iya, Bagong. Darawati Kudara. Iya, Bagong. Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kadangmu sepo? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ndugal kewarisan. Diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya tru, apa ora wae. Mbok ngono. Kowe tru iga aku tru. Bakang terus mutung. Terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani, tak pecah ndase Dewasrani. Ayo sampean iki ngendika ya cobloko kok ya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani, pecah ndase Dewasrani. Hatra kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewasrani. Cakra Petro. Lah aku ngerti nek lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petro. Ah. Sing matane kira mau ndi? Oh, Reng gelo Reng. Ngapa? Lah iki sapa mau, Kek? Wi Gareng. Ah, iki Gareng. Ah iya. Wah. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, boleh Gong. Wis tak paruh mrene ngono. Sing diparuh awak mataku jare kok ndok dadaran. Wis tak paruh matane omong ngono. Iki bendaramu. Ah ora sudi bendara kaya ngunekke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojoe nang kene mung padake bakul ndok. Yo rasa nesu ora. Aku pengen karo ibuku kae. Ayo ditutke bapakmu Ndara. Serani tau nono windu nono aku ora bakal gelem ladeni karo kowe. Wong sing jeneng aku tresno kok sampean ora iki terus piye coba? Ya bener. Sing jeneng tresno kuwi jaran saka kulino. Ya wis pokoke tak trateni wae. Iki wis ana pira? Pirang dina mapan ana ning Nusa Kambono utawa Nusa Rukmi? Nek kowe ora gelem karo aku sepira teko kekuatane wong wedok. Mesthi aku bakal ngrudo paripeksa karo kowe. Kuwanton kowe tak rudo paripeksa karo aku, kowe ngladeni karo aku. Tegese wis sah nggonku mengko garwa Mbak Yuku. Ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala. Wah! Waduh mati ya. Ayo.
yen pancen wis wani bebeda karo bojone Janaka, kudu wani ngungalke dodho. Sing lanang kowe apa aku? Sing lanang tenan ngukuk Dresanala, bedhah dadamu, pecah ndasmu.